Ugi wonten pamrihatan malih, ya Mbak Mega. Saking panjenipun paduka bapa tukar Lampung, yotok selamat Lampung, Isma Ramdani Lampung, nggih. Menika nyuwun dipun aturaken setunggalipun kijing miring. Ya. Wong loro bareng tek beci tebeh. Ayo. Nggih kalih sinten, Pak? Ya karo Silvi Marcelina. Ya, orang lagu terus ngikut terus kelakon dulu. Iya. Nggih, niki kedah minangkan ini kok, Pak. Nggih, nek ora ya dhewe engko Silvi ngen dhewe. Ya, Mbak. Kalau tak langgam Mbak Mega. Kijing miring dados kanca kijing miring. Ya. Monggo Mbak Mega. Oh nggih, kali enggak tenan apa yo. Ayo sing juga te Mbak Erna. Saka ing Pacitan. Ya iki Bu Sri Atun nyuwun lelagon sing ngaturke putune dhewe. Ya lagune njaluk lagu apa sakarmu?